Gus Dur, spesial untuk Pak Jiria semuanya. Semuanya joget sini goyangnya. Cuma gerimis saja ini, tidak apa-apa. Mutasi presiden dibuat sama dos parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi politik orde baru. Korban ambisi reformis palsu. Kadang cacat netramu, nanging ngerti batemu. Adi goceng, adi Asum. LSM opo partai, ormas opo mung RT. Sing penting tumindahe. Terima kasih. Thank you. Welingku sing prasaja. Agama. Ngayomi jagat raya. Thank you. Terima kasih. Iya. Selalu ngamukake sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekarono rene merko melan taete. Sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Iya. Selalu ngamukake sing rumangsa kelangan. Rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekarono rene merko belani rakyate. Sing dianggap rapat lan tansah disingkirake. Asik bergoyang. New Astina. Sede pose. New Kastino. Ayo. Cacat netramu, nanging ngerti batinku. Aso. Adi goceng, adi aso. LSM opo partai, ormas opo mung RT. Sing penting tumindahe. Iyo, terima kasih bos. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. New Astina. Terima kasih bos. Matur suwun. Terima kasih. Terima kasih Bunda Aini Zama. Yo. Selalu ngawur.
kasih bosku. Disingkirake Yo. asal ngomongake seru kelangan merdeka rakyat sing wis lila dadi korban dicekel krono rene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Yo. Terima kasih bos. Ya. Oke, alhamdulillahirobbilalamin. Acara malam hari ini berjalan dengan baik dan berjalan dengan lancar ya.